Mulai yo le yo. Hah? Mulai. Mulai piye? Mungsuh awake dhewe iki ora bae-bae. Nek sing nantang karo Petruk mau Sur Mandura, ning bareng aku ngematke Sur Mandura metu pagelaran jaba ora panglik. Lah kok Sinuwun Mandura kok ngawe karo putra-putra Pandhawa. Utamane putra-putrane Ndara Werkudara. Ndara Antarja, Ndara Galukaca, Ndara Antasena. Iki nek aku maju ora urung aku mungsuh karo putra-putra Pandhawa, aku isin, aku wirang. Aku wong tuwa lho kok. Nek nganti aku kalah karo para putra Pandhawa, aku isin nek aku menang kuwi dianggep wis sak mestine aku menang. Mula ayo bali. Terus nek bali ngrampungi masalah, ha. Ngono wae. Terus nek bali perkarane rampung. Kowe bali ora gawe gelo atine bapak. Ngono apa piye to? Ya mesine bapak iso nampa kahanan iki. Bapak le arep bangun kayangan ki serius lho, Tru. Ora mung gojek ning tenanan. Mula nganti kongkonan kowe karo aku soane negara Ngamarta, kuwi wigatine supaya apa sing dijangka dening bapak iki kasembadan. Terus saiki aku tak takon karo kowe. Nek kowe mulih, kowe matur karo bapak, "Pak, aku ora iso mboyong Pandhawa, ora iso mboyong Pustaka Jamus Lima Sada." Bapak iki mung meneng wae. Bapak ora protes, ora nyenani kowe. Malah mesti bapak ming mesem. Ning eseme bapak kowe ora iso ditebak. Kowe iki mesem lara apa mesem bunga kuwi ora ngerti terus. Mergo akeh wong nyebutake Semar kae samar. Semar kae guyu durung karuan nek Semar ki bunga, Semar ki nangis durung karuan nek Semar ki sedih. Ngono ya. Ha iya. Bapak mung niteni ning ati, Petruk anakku lanang dikongkon ora iso ngrampungi karya. Haning sing maju dudu Ndara Baladewa iku. Sapa? Anak-anak Pandhawa. Luwe-luwe ming anak-anak Pandhawa bayi iki sore kok kowe mundur ngono. Haning kae iki pepundhenku. Wis rasa ngurus pepundhen. Nek pancen anak-anak Pandhawa mbelani karo Baladewa, rawe rantas malang dipudhong. Aku mungsuh Ndara Galukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Nek perlu ora masalah. Nek aku mati, pendem. Wis kok tole pendem ki gampang. Anak bojoku ki lho, Tru. Wong ki nek wis gelem tumindak, wong wis gelem netepi kewajiban. Dipana aja mikir anak bojo. Anak bojo ning omah ora usah digagas. Kowe mati dadi kusuma bangsa. Kowe nglabuhi bapak mati nek miturut aku hitungane mati utama. Waduh. Kok kaya ngerti-ngerti ya. Mati iki dipitung dadi 3. Mati utama, mati madya, mati nesta. Mati utama. Matine wong labuh bebener. Labuh bebener, labuh wong tuwa, labuh agama, labuh negara, kuwi mati utama. Kuwi cinadang swarga. Kowe nyawamu metuncul langsung diwenehi kunci swarga karo malaikat. Lebokke swarga tanpa mampir ning neraka. Mati utama, mati utama. Nek mati madya ki Candra Antasena diayomi karo Gusti, kowe menang karo putra Jodipati 3. Lho, ora glelek. Petruk menang karo Gatotkaca. Wah, semebar spiral. Apa? Spiral. Viral kok spiral. Oh, piye ora glelek? Ah ora kok. Awar bali wae. Aku ora penak nek musuh anak-anak Pandhawa. Mungsuhku Ndara Baladewa kok aku musuh anak-anak Pandhawa. Wis tenan kowe mulih. Mulya. Aku tak nang kene. Kowe nek mungsuh anak-anak Pandhawa mati tenan. Mati tak wujute. Aku lu wong mati bangane tekan ngarepe Bapak Wirang. Wirang ki selawase urip ra iso ilang terus. Arepa diraupi keletan taun umure wis mundhak. Wirang kuwi nek dieling-eling utawa kelingan meneh bakal ndhe rasa wirang. Modar sisan modar ora ngrasake apa-apa. Ayo wis nek arep mati yo. Lho, aku tak bali. Aku jenenge ora friend. Ora friend piye? Ora kanca. Aku mati kok ya mati nang kene wong loro. Ngene wae. Supaya kowe ora usah wedi.
Aku gandeng nek omong ting plecot. Nek omong ora tau bener. Heeh. Engko nek ana anak Pandhawa sing tekan kene, kowe sing ngomongan. Ha terus Nek kandhane ora kena, sing ngantil aku. iki ora cangkeman lho, Kong. Ki aku mau nek ming dolanan. Tenan, kamu kabeh. Ning sing guneman kowe. Oh iya, manut. Sing guneman aku ngelekke putra Pandhawa. Nek ra gelem Asik kate. ya. Kowe nek ndi? Aku nang mburimu. Ya, Tak salin sik. ya. Arep gelut ya training. Oh iya. Lho ki edan kowe kang traininge sapa e? Mbah mau semampir ning dol desa ana iki tak saut ya, Tru. Ngene iki ra trampil nek kerangan. Oh iya, iya. Tenan lho. Heeh. Tak takonane nek kira-kira ora kena kandhani aku njawil kowe. Sikane ape? Yo, oke. Ning dina kene lho. Heeh. Durantasena. Iya, Tru. Rawuh mriki biasane nek kali kula niku nuwun sewu pasuryane niku grapyak semanak. Ning kok kaya mboten sak gedhakan niki kok panjenengan limandeng kula kok kaya nawung duka. Kowe tak takoni, Tru. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura iya. Oh nggih. Ha terus nek ngono bener ngendikaning Siwa Mandura nek kowe wani karo panjenengane, kowe sekecap padha sekecap mangsuli pangendikaning Siwa Mandura. Leres. Kowe kang saka kuwi kowe keluputan tumraping negara Ngamarta. Kowe ora iso njaga marang derajat lan martabate para pundhen Pandhawa. Kowe mirang-mirangke pundhen Pandhawa, mirang-mirangke Antasena ing minangka dadi putraning Pandhawa. Kowe wani karo pundhen Mandura. Petruk mapano tak bondo tangan tak krincung sing tak leboke pakunjaran. Neng kene marganing patimu Petruk. Kok ayo kok. Sik weteng kula rene. Wetenge loro. Aduh. Kenapa tadi mau waduh tiwas ganti training barang aku. Waduh iki piye iki? Iki wis kebaca tak takoni. Jauh omongan sik, Tru. Diulur wektune kok nek mari asikate, Tru. Oh iya, iya. Ning tenan lho, iki mak krucuk ngono terus. Mbah napa iki, Tru? Waduh tak jagake. Jagake jempolmu nek lara wetenge kok dijagake. Nuwun sewu, Den. Perkara kula ajeng mangcekel, perkara kula ajeng mangrangket, monggo. Kula mboten ajeng selak. Ning nuwun sewu. Sampeyan ngadili perkara niku aja ming nampa pelaporaning sepihak. Ning pihak yang kedua kaya kula niku ditampa pelaporane. Kedadiane piye, kanane piye, awal mulane piye, niku panjenengan kudu iso nampa. Nek sampeyan ora iso nampa, napa sing tok klandhake sampeyan ming bela karo Sunan Prabu Mandura, sampeyan niku nuwun sewu ora iso ngadili. Kanthi adil lan bebener. Lah perkarane apa? Nah, nek konten niku jenengan kudune adil. Perkarane kula tak ngatur. Kula niku swanten negara Ngamarta dikongkon bapak. Bapak niku pengen bangun kayangan. Bangun kayangan ora bangun papan sing magro-magro, ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe pindhane enten kayangan. Kula sowan didhawuhi karo Bapak Petruk, syaraté Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi Pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Kula matur nyuwun ngampil ning Sinuwun Prabu Manu Darmakusuma wis ngendikake pusaka arep digawa ning anu Petruk ning Mandarawati. Lho, sebabe napa? Mandarawati ke Taman Pegebluk. Cep kula meneng mboten wangsulan. Ning niki cangkeme niki. Ancol galeng niki. Wah, ngandar-andar sak penake dhewe. Ya nek Kresna tenan, nek Kresna palsu, pon celak sak piturute. Ngandhake nek Ndarawati ora ketaman Pegebluk, Ndarawati menika ketenggan dewa. Sing dadi ratu menika titising dewa. Kok ketaman Pegebluk niki tumrap Bagong aneh. Terus sakniki niku udung jurusa dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Ya nek Sinuwun Ndarawati tenan, nek dudu omongane Bagong niku lho iki bener.
Waning Sinuhun Mandura wis ora sranta. Petro kantong bolong Bagong ketibal 17 pengelok nyolok mripat. Mung kere mung batur. Wani marang Kyai Prabu Kresna. Bagong mboten wangtun wangsulan terus kula wangsuli apik-apik. Pangeran Sinuhun. Sedaya niku iso dirembak iso digawe apik digawe becike. Terus ning malah muni ngenten iki. Petruk bali. Kandha karo bapakmu, kandha karo bapakmu Semar. Wong sekeng wong ora duwe wong mlarat. Arep bangun kayangan iki bapakmu gablek apa? Kon ngilo karo jengele. Mangriye. Nek perkara kula dunek-unekke Petruk wong kere mboten napa-napa, kula akoni nek kula wong kere. Ning bareng nyandak Semar, Semar niku bapak kula. Anane Petruk oleh penengalan Padang niku mergo Semar sing mijekke ro bakso simbok. Ngoten. Dadi nek bapak kula menika dina, bapak kula DC, kula ora entuk. Ngendikaning para sepuh, bapak menika tangan tengene sing gawe urip. Wani karo bapak niku padha karo dosane padha karo wani sing gawe urip. Nek bapak kula dunek ngoten niku kula ora trima. Ha kula nesu. Ha coba sampeyan sakniki nek klaunekke Antasena, anake Werkudara. Wong dlogak-dlogok. Unah-unuh ngalor kidul. Ora iso ndodhok, ora iso basa. Piye rasane? Aku nesu. Padha aku, Mas. Aku ya kaya perasaanmu ngono kuwi. Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku mergo kula mbelani bapak, ora mbelani awak kula dhewe mboten. Ning kula mbelani Bapak Semar. Oh ngono to. Heeh. Anu iya, anu nggih. Ora nek pancen lakone ngono kuwi sing luput dudu kowe, Truk. Sing luput Siwa Mandura. Ha gene panjenengan iso menggalih. Rada penak e weteng kuwi, Truk. Mari kok, mari kanggo ngentut matus ilang angine. Wis waras, waras piye? Sikat saiki. Wis rasa-rasa. Ki sono rembug sing apik, syukur. Aku ya siap kok. Ya wis, pokoke siap terus mergane ora ming iki. Ndoro karo kaca, ndoro turjo bakal tekan kene. Heeh, aku siap. Ya. Ngoten niku perkarane. Wah. Ngerti ngono aku ora srengen karo kowe, aku ora getak-getak karo kowe, Petruk. Yen tak pikir luput Siwa Mandura. Ah, kene iso menggalih. Malah yen perlu aku ora bisa nyekel karo kowe, ning kowe tak bantu. Carane bantu? Lho kok dibantu sebabe sing arep nyekel kowe ora ming aku. Sinten? Kakang Garwaca, Kakang Antarja ya dijawuhi nyekel kowe. Waduh. Siap lho, Gong. Sik, sirahku migren ya, Truk. Migreno ini pacul sirahmu men mudarsan ini. Ku anggere ana bahaya kok lara, anggere aman kok tentrem. Nek kon mangan waras, nek kon nyambut gawe masuk angin. Ora, Truk. Cengengesan ora. Ora sembotole ganti training barang. Siap wis to, siap aku. Lah terus ning nek Kakang Garwaca tekan kene, nek kowe diajar kowe aja males ya. Lah treh mudar. Oh diajar kok ora males. Mergo menggono kowe batur, kowe bekti karo Bendoro. Ning nek kula dipala ya kula lara. Nek lara tak tambani, nek mati tak uripke. Kuwi lah gleleng. Ngangge napa? Iki banyu sungut iki tak peres metu banyune iso nambani wong lara nggo uripke wong mati. Wis aja kuwatir, nek lara tak tambani, nek mati tak uripke. Anu wae, Truk, mbane wirawiri kon netel wae. Sing didadel sumute kuwi. Dadel dengkulmu atos kuwi. Iki ora pasangan. Wah, tak kira nek variasi. Padake mobil ora. Dikai variasi. Tak kira nek templekane. Ora templekan, Bagong. Nggih, Pon, nggih, Pon. Wis ngono wae ya, Truk. Nggih. Ning aku weli, aja dikawak-awake, aja males. Sakarepmu nggonmu medeni Kakang Garwaca. Nek kowe diajar aja males. Siap. Tenan ya, Truk. Oke, pun kula lakoni, Wis aku tak ambles bumi. Sik. Sampean bantu ning ketoke ngapusi. Lho, kok ngapusi? Lah nek sampean ambles bumi, kula ora iso ambles bumi. Lek nyelok piye? Bagong kon gendruk lemah ping 3. Engko aku jedul. Gong, paham. Ngono ya? Nggih. Wis aku tak ambles bumi. Ngopo? Men jajal kok, Mas. Wong edian. Wah ya dijajal ya, Tru. Ha iya. Kok wis dingonok-ngonokke ra metu, ha ta? Geton aku. Ha iya. Wis dimeling kon ngonokke ping 3. Dingonokke ping 3 ra metu ayo meng kesel tok, ha ta? Ha iya, dengulmu amoh ora. Tengok mburi kene.
Menek ndoro karo kanca ndoro aja tekan kene tata-tata kok. Heeh, pakaryanmu kowe nek kowe dipolo, nek kowe lara ditambani, nek mati dipendhem, Diuripke. diuripke. Wis aku tak nang mburi, aku penonton saiki. Penonton piye kowe nek ndoro karo kanca ngantem kowe aja nesu lho kok. Aku ra entuk bales kok. Nek aku diantem kowe aja lara ati aja males. Ora. Aku tak gedruk lemah ping 3 mendoro terus metu. Ya. Tenan yo Le. Heeh, tak jagani terus, tak jagani. Ya. Kota dian Gatut Kaca tinon mapakarpa suta tekapira Kresna bekti kula Ndara ya tak tampa Gus bekti kula Den ya Bagong tak tampa nesu tenan iki nesu tenan iki manteng kowe tanpa kedhep tata-tata lho Ndra Ya. Wis siap-siap lho Gong, ndruk lemah ping 4, ping 3. anteng lali ora ping 3 wonten menapa kok pasuryanipun sajake sengkel penggalihe Den Gitu. nun Aku tak takon karo kowe. nggih Wangsul ana pitakonku. oh nggih mesti kula wangsuli wong kula namung abdi Kowe wani karo Siwa Mandura ya. Kowe wani karo Siwa Mandura. mangkene menden wani kula menika dasaripun Rasa kagian gunung tanpa gunung. Ora usah nganggo pawadan apa-apa, ora usah nganggo alasan apa-apa. Kowe wani karo Siwa Mandura padha karo wani karo Bunden Pandhawa. Wani karo anak-anak Pandhawa Petruk, aku ora sudi batur kaya kowe. Wiwit dina iki kowe bangga apa ora? nek kula bangga Mesti wae aku mentolo karo kowe. nek kula mboten bangga Mapano kene Petruk. Ora ana gunane kowe suwita karo para Pandhawa. Mirang-mirang Bunden Pandhawa. Pancat pundakmu tak untir gulumu tak gembol dasmu Petruk. Truk ora wani lho Truk Truk dimeleng ora wani lho menengo trawat menengo mangriyen Den kula mangunek-unekke napa-napa mboten napa-napa Den kula tampa kanthi ikhlas jur kula menika batur kula nika pelayan panjenengan ning tembung sampeyan sing pungkasan niki wau teng ati kula kok kaya bajra lungit nyocok teng rasa Petruk nek kowe bangga mapanut pancak pundakmu tak gembol dasmu nuwun sewu Den kula niki wong tuwa lho kula niki wong tuwa sampeyan niku ora asana sakuku irenge umure karo Petruk kok sampeyan ngendas-daske kula apa wis sampe apa wis bener menika sipate anak Werkudara aku dadi kaya ngono takonmu ngapa Petruk cewek menengo iki kula lara Den sampeyan cilik kula itik-itik bareng gedhe ora nyono nek arep ngendika kaya ngono bapakmu Ndara Werkudara wis satriya sing wis gedhe menungsa pinten mawon ning ora tau nyuarani Petruk kaya ngene iki ora tau Ndara Werkudara bapakmu niku nyuarani Petruk wedhos ngoten ora tau apa meneh Ndara Werkudara ngundake ndase Petruk ora tau niku Pandhawa mbahmu nek kowe gelem tak critani mbahmu niku ratu-ratu ning jagat Prabu Pandhu niku ora ana ratu sing wani karo sinuwun Prabu Pandhu mboten wonten ning karo Petruk tresna karo Petruk sayang
Nek dadi putune cangkeme elek. Moko sampean biyen ora ngerti, wong sampean yo isih bocah. Sampean yo isih bayi. Dadi sampean nguneke kula Petro gembol dasmu. Sampean niku lek nunggoni jaman dijedi teng Kawat Candra di muka sapa? Aku. Nanti sarung kula kobong. Semrene ora tau tok ijo liblas. Niku labet kula karo sampean. Lha dina niki ati kula lara tenan. Kok nek ajeng Mang Potol sirah kula Mang Potol. Embane kaya dene timun mungsuh duren. Kula timune sampean durene kula diglundhungi mesti memet. Mesti modar. Nek apa to gunane Petro nek pancen ora dienggo karo para putra Pandhawa karo para Pandhawa. Nggo Mang Potol. Ndak selak Potol dhewe. Mang Potol. Kula ikhlas ning kene iku. Nek nganti nyawa kula ucul saking Ragos, mapan teng swarga teng mriku ketemu kalih Mbah sampean Prabu Pandu. Lho Petro kok wis mati. Empun. Kena ngapa, Tru? Entek baterene. Sapa sing mateni kowe? Putumu, putuku sapa? Ndara Gatotkaca anake Ndara Werkudara. Salahmu apa? Kula mboten salah, mboten luput. Mbahmu mesti mudhun saking swarga goleki karo sampean. Yakin sumpah niku. Wong iki nek cerdas ngene iki kok. Aku jane ya wis ora percaya. Kowe kok iso nangis ki tumbuh pertanyaan dalam hatiku. Mergo kowe selawase urip ora tau iso nangis. Wong anakmu opname kowe nanggap dangdut kok. Dungkulmu mlocot kowe ora. Kowe iki wis ora ndirasa sedih kok iso nangis ya, Tru. Mripatku tak culek dhewe. Nganti mbrebes metu apa luwe. Terus Ndara Gatotkaca tak tangisi, raine saya pucet aku saya mempeng. Mesti mikir tenan Ndara Gatotkaca. Bareng aku ketok terus tak ulungke sirahku dhewe saya gemeter, telapakane tangan kemringet, nervous. Gayamu. Nervous ya apa? Panganan. Wah. Radok. Nervous kok panganan. Brubut maju. Sukses rasa gedruk lemah ping 3 rasa. Andara Tasena mau welinge ya pokoke kok gawe wedi ning aja kowe wani, ngono to? Heeh. Nah, saiki didum. Apane? Lho gaweane. Maksudnya aku wis ngalahke loro. Sapa? Antasena karo Gatotkaca. Isih siji. Ora adil ora apa-apa ning kowe ya nyambut gawe mergo kowe ya dungkon bapak. Awak koyo arep masuk angin ya, Tru. Gelem ora, nek ora gelem ya tak ajar dhewe nang kene. Ora ngono Tru, Antarjaya ampuh ning kudu nyambut gawe. Piye carane? Okol ki ora bakal menang karo akal. Lho cara aku iki mau Ndara Gatotkaca arep muntir guluku tak lawan nganggo akal, tak apusi dheweke mabur. Kowe kudu duwe akal kok. Aku ora iso mikir, Tru. Wong siraku gedhedhuk. Siraku gedhedhuk apa? Gedhedhuk tembok banter-banter. Aku ora iso gagar otak. Sebabe ora duwe otak aku. Ya duwe, cilik. Cilik jengkulmu melocot ora. Ya, aku tak ngasuh ning isor wit kae nek Ndara Gatotkaca tekan kene wangsuli. Petro nanti Bagong. Ngopo boleh Petro? Arep tak pateni. Lho wani karo brus. Wah, rame nek kowe perang. Rame cengelmu kowe. Seneng nek aku modar. Wah, bombong kok krasa. Bombong kok krasa. Ya wis ngono wae terserah arep tak apake sak karepmu. Aku tak ngasuh kesel aku. Tru. Ngono aku disembur. Habis carane aja disembur. Wong kuwi nganggo akal. Duh. Antarjaya jedul tak takoni, madosi sinten Den?
Petro mboten nonton. Truk. Nyemelangi. Lho kok malah rene to kowe iki? Rono to? Aku wedi. As. Rono. Engko kowe jajan. Ora. Aku lho tak jajake lho iya engko. Sangune semari sih 150 aja kuwate. Ora nggo jajan ora. Kok kuwatir tak lindungi Truk. Ya. Jedul saka njeron bumi. Ndara Antarja. Yo Bagong. Enten apa kok pasuryane abrit? Bar unjuk anggur napa? Ora. Kok abrit pasuryane? Aku goleki Petro. Non, goleki Petro. Oh, Petro iki ngeyel kok kandhan. Truk, sing goleki iki kowe. Wah, jan wak pancal raimu tenan. Wis ngerti nek kabeh iki goleki aku ning kowe sebagai adikku iki nutupono. Aku ra ono, aku kok slametke. Tok aku ben leren. Lah nek ngono. Ya. Bairono. Petro ora ono, anu mboten nonton. Kowe mbudheke aku. Mau piye? Ora. Apa aku goleki Petro? Petro pokoke ora arep kena digoleki sapa. Petro takon ngaso. Ojo. Petro wis mulih. Ngaso apa mulih? Mulih. Mulih kok ngaso? Ngaso. Mulak-malik ora. Konene Petro. Ora iso. Nek ora iso tegese kowe mepalangi karepe Antarja. Oh wis kena aku malang kene kok. Anggap aku ora wani karo kowe. Lho, wani karo Sing tak adeni apa ojo? ora minggat, ora ngerti kridane Antarja, sembur mlonyo awakmu. Wala kose sabar. Sabar, wah bahaya iki. Nek ora jaga jarak semene. Nek cuh ngono kena aku. Mlonyo tenan. Cilaka aku. Ngopo mundur? Ayo ndelok jarak, kok nek ngidoni aku tenan. Aku iso mlonyo tenan kowe putu loe. Aku mung wong biasa. Ning ngene, Jo. Iki wis dadi anteping tekadku. Aku tetep kudu mbelani Petro. Yen kowe wani karo Antarja, Sing tak wedeni apamu? maju mrene. Katon ora idu? Ora. Gak aku nek idu. Aku gelem maju ning ora idu. Ya ora. Nek idu gal aku. Ora. Kowe nek idu adoh banget. Aku nek idu mak menedak. Arep apa kowe? Jo, Apa? kowe ngerti ra aku anake sapa? Lho kowe iki anake Semar. Nah, pinter. Semar iki sapa? Semar kuwi Radong kowe. Semar iki Sang Hyang Ismanto. Kok bandem rek ngapae, Truk? Hah? Ada no? Ismaya. Hah? Ismaya. Ismaya apa Ismaya? Ismaya. Nggo kualat lho. Bapak ki titisane Sang Hyang Ismaya. Kowe kakangane Bathara Guru, Jo. Dadi bapak ki asline dosen. Panggilan. Ora ono Bathara dosen, goblok banget iki. Bapak iki kakane Sang Hyang Guru. Ono terus kaya aku nek matur kamu lho ngono. Oh iya. Bapak iki kakane Bathara Guru. Bapak iki dewa. Bapak iki kesektene asline ora ana sing ngimbangi. Ning bapak iki ora tau sombong. Bapak iki ora tau umuk. Bapak iki pondok menggunakan ilmu padi. Tegese apa kuwi? Ilmu padi kuwi nggo nambani wong meleh. Ilmu padi ki semakin berisi semakin menunduk. Jadi bapak ki ora tau pamer apa-apa. Bapak sugih ora tau pamer, bapak dijaya ora tau pamer. Ning kowe ngerti aja. Yen anake kaya Gareng Petro Bagong iki
Iki ya dikai aji-aji Jaya Kawijayan. Ming welinge bapak. Bareng Petruk Bagong kowe tak nuweni aji-aji iki ampuh kegilo-gilo. Ning aja tok gunake nek ora kepepet kudu gunake. Ha iki aku wis kepepet iki. Aku wis kepepet mergo aku kudu mbelani kakangku Petruk karo aku wis ra iso ana dalan mlayu mergo aku wedi karo kowe. Mulane iki kepepet. Nek wis kepepet kaya ngene iki, aji-ajiku wajib tak tokke. Tak tokke jo. Ayo gak ketokno. Rekasane nguwali talenan iki lho jo. Sing arep totoke iki apa? Aji-aji jenenge Ancel Galeng. Petro ki arep semangkean, apa-apa dibandem, Waduh, menangi bakul es. Mudar. Menangi gelasnya. Dadi nek aku gelem ngatek aji Jaya Kawijayan ki namung kowe. Cil. Tanganku iki sawangen, Jo. Tanganku iki sawangen. Ki tlapakku ki nek saya abang. Kowe sing ngeyek tak dumukke ning dadamu. Ora jemblong tekan geger, aja tundang Bagong. Wela. Ora wedi kowe. Gugu karepe dhewe. Sawangan iki telapan. Iki neng prapatan wae gawe geger wong sak jagat. Tanganku iki tak acungke ngene iki abang. Nek ana montor ora mandeg mesti disemprit. Cah kae kesuwen ora rampung-rampung. Iya kok sik. Nyoba wae piye? Njajal wae piye? Oh kuwi rungono keprake wis banter banget wis. Rungono. Iki nek nganti tak dumukke nang dadamu Aji Sasra Wirayang paringane Sang Hyang Ismanto. Ora jugruk dadamu aja tundang Bagong keparat kowe. Udare. Piye kok? Wah meh putus asa aku. Kok putus asa tak getak-getak ra wedi-wedi. Aku saya wedi. Tok kapake to le tapusi. Tapusi piye? Aku anake Semar ki Sang Hyang Ismanto. Ismaya. Diling-eling to. Oh tanggaku Ismanto arep takon lunga kok. Ameng kelingan terus e. Ismaya. Kuwi mari ngaji-aji karo Bagong. Wis sawangen iki. Ngopo ngono? Dada dengkulmu. Telapakanmu iki sawangen Antarja. Nek nganti iki abang ki tak tamake Gunung Jugruk Segara Asar. Waduh. Apa iya? Kowe iki ra percaya terus. Telapakan siji tak tamake gunung iso jugruk. Oh, to. Pek jugruk kabeh. Gunung kok suarane mapek. Aku wis tak tes terus. Oh iya to. Loro. Tak tamani telapakanku jugruk ngiwa, jugruk nengen. Gunung endi kuwi? Gununge bojoku. Oh setan ya ora. Ora ngrungokke tenanan kok. Antarja saya pucet terus nemplung anu ngeleng ya, Tru. Tak uyuane aja. Men kaya jangkrik ora mungkin kaya jangkrik kok. Rampung. Urung iku. Ngopo? Ae sing joget-jogetke sapa kae? Endi ta? Oh, wong edan ana udu. Sing ngarepe kok. Oh, Patih Mandura. Sapa Prawoto? Pragoto. Nek kae ora ana welingan sapa-sapa, Tru. Nah nyekel awake dhewe diajar wong loro, le.
mangkahangro sesumbar teno bumi kunjing kumalutuk gunur ketup lumembak penyu kang kumambang oh waduh lagu nomor dawing sinuwun Prabu Mandura bareng didhawuhi kok nyekel Ponaka aku kok malah geli dhewe pate kok nyekel Ponakawan Petro mripate dipendheleke ning ora jembar ayo jile mripate adimu kae sing kaya ceplok andhok ayo bakong aku trene abang ini nyolong ngendi kowe. Wah, arep dicekel kok malah polahe do lucu-lucu. Wah, brisik cenah sak bandem batak ora iki. Waduh digertak kaget aku. Wah, bape kaya batang. Petro inggih. Meneng. Pate kok Mbaya meneng. Oh, tapuki sisan kowe. Ayo, cungar-cungir, ayo. Arep guyu meneh Kang Grising. Wah, tapuk tenan. Ndara Pragutaya. Tindak mriki dawuh Sira Prabu Mandura nyekel kowe. Kon nyekel kowe. Lah lepat kula napa? Aku ora ngerti. Lupute apa, salahe apa? Sing baku aku nyekel kowe. Ngopo to ning guyu niku mbok los? Mburimu nyekel linggis. Nek keproke aku ngrekoso. Nek iso mang cekel, carane sapi mang jagal riyen. Nek pun dijagal ajeng mang bodo ajeng mbleh sak arep sampean. Mergo Petro niku menungso. Lho, wani anakku. Lho sing tawet dene apa, Bol? Cencang jenggot keroncak ya. Pragoto wonten timbalan. Kowe tak utus supaya nyekel Petro karo Bakul lah kok malah mundur. Piye kabare? Nuwun pangapunten. Najan namung drajating Punakawan nanging pancen sekti kalintang jayaning perang. Nyatanipun kula dipun gulung kalian Petro kandhong bolong kula semanggaken sinuwun. Wah, gugu karepe dhewe. Manuswaning jajalan iblis lanat. Petro kandhong bolong. Kowe ngilani Maranata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngias Maranata Mandura Prabu Baladewa. Ora minggat tak glendang nang kula ceplok ketemu banget.
Era mlayu modar tenan aku. Sinuwun Mandura duka yayasinipe. Wis terus kantong bola ora minggat. Sekono karo Ngamarta glandang negara jeblok wetengmu. Terus tangane mak biar. Kaya nyekeli kembang api kae ora pangling Kyai Nenggala. Melayu sifat kuping. Wis mbuh bakul apa tak tabraki kabeh. Iki nek ora mulih ning nggone bapak, Pak, ngaturaken ketiwasan, Pak. Wah, kula semanggaken ndak. Bagong. Aku kok yo lali nek nggawa adikku to ya. Lah ku mlayu bantrek banget. Monggo Bagong ae nek mlayu pupune gathuk. Suasane mak kok. Mati le. Oleh balik kesuwen. Sinuwun Mandura wis gawa Nenggala. Iki Bagong barang melu slira-sliri nang kene. Nyus. Pecah sirahmu. Tuh, Gong, selamat tuh, aku ngojek ya. Ngojek, kowe asem kowe. Aku sok gak melu tro nek carane ngono kuwi. Kowe iki nek ngejauh wong ki kelingan, ora micaki. Sinuwun Mandura, Petra ora minggat klepat, aku bingung aku. Prabu Baladewa cedak. Ana tukang ngojek langsung tak cengklak. Lari, Mas. Kono ya langsung gas. Weng. Aku ningok ngiwanengan kok rindih banget iki. Bul montore Yamaha 75. Suarane tok le banter mlakune 20. Nganti diselip Baladewa lho. Lho, Ndara Baladewa nyelip ojekmu. Wah, aku ora ngerti. Aku kurdung bagor e. Dadi kaya numpangke wedhus. Aku nang sunene ngejawang ki kelingan terus. Ya ora yo ngapura arek yo. Wis yo mulih yo. Hah? Mulih. Mulih piye? Mulih lapor bapakne ora entuk gawe. Terus mung perkara Baladewa nggawa Nenggala, kowe wedi. Ha mesine wedi Nenggala ki pusaka kadiwatan pusaka ampuh. Ki lho wong nek ora tau ndelok critane para ulama, critane para pinter. Pusaka ki ampuh saka kareping sing gawe urip. Pusaka ana dayane saka kersane sing gawe urip. Kowe ngerti ra? Tau dicritani nang sekolahan ora? Apa kowe suwita ning gone Pak Kyai dicritani ta ora? Apapun sing dumadi ning donya iki eneng dayane apa wae kuwi saka kersane sing kuwasa, saka kersane sing gawe urip. Contone nalika Nabi Musa doyak-oyak tentara arep dipateni jaman semono entuk firman saka Gusti Allah, Musa tongkat kuwi sabetno Laut Merah, disabetke dadi belah. Kuwi merga saka kersane sing gawe urip. Isa lho truk Nenggala kae, kowe maju metuki Nenggala terus Gusti sing ngarep jagat Baladewa kok pakartine sak ngisore dramaan. Baladewa pakartine elek. Nenggala ilang dayane, cocoke kowe ora apa-apa. Lho, ora gleleng, ora. Saya mulai bae. Aku ora percaya cangkemmu. Ngayal wae. Lah nek pancen kowe wani maju, aku ora ana masalah ora Baladewa. Oh, aku ora ana masalah ora Baladewa. Lah mau padu ning kedaton mau padu apa? Lho, aku kan nantang kowe iso nglangkai bathange Petra. Kan ora muni bathangku. Ada? Lah aku kan ora nantang. Aku kan mlayu. Kok sago? Iya ya. Iya. Aku kan ora ana masalah. Sing ana masalah kowe kejaba nek Baladewa sumbar. Bagong ora bali. Jojo Nenggala ora mlayu aku. Langsung tak ungalke dadaku. Kowe golek aku ya. Aku tak ngono. Nyok Jojo Nenggala. Ora muni Bagong. Sing diancam Petra. Petra iki apa aku? Aku. Akene. Ana tandangi. Engko nek Gusti wis njabut kampuhe Kyai Nenggala, ditamake kowe ora apa-apa. Aku ora percaya omonganmu. Kowe iki nek omong ngono kuwi nek aku taman mati tenan, kowe seneng-seneng. Terus, kowe iki kakangku kok aku seneng-seneng ki narane piye to? Lah iso wae kowe seneng-seneng. Ora. Ning aku njaluk kowe aja mundur. Isih naon-nae mundur. Oke. Wis tak lakonani mati yo men. Nah ngono.
Wong kowe urip yo mung doyak-doyak bang plecet kok. Ah iya. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Sedina pirang-pirang ewu mung go mbayari. Aku iki ciduk kowe kredit. Angkara-angkara didit kok ya wis men. Goleki gaman. Oke. Manut apa aku? Manut kowe. Bendo. Kita jileke bakul degan ya sakarepmu. Kurang gayeng kita iku. Wis iki wae gayeng. Ya. Gawane. Karo titip go. Apa? Dompetku iki nehno bojoku. Omong bojoku nek aku 3 dina ora bali, kok nyelamati 3 dina tekan 1000. Omongane aku mati. Oke. Ngono kuwi lho. Ikhlas lo nyawani nglabi Bapak. Yo. Karo anakku sing barep kae sarep lulus sekolah, sesuk nek butuh ragat dolno Tegal ngarep omah. Oke. Anu mobilku sing ning samping omah kae dolen sisan go. Payu pira? Mesine ora ana. Lha pokoke sapa sing gelem nuku tuku. Oh iya. Lho kae kan ra ono bane mek ditumpangke watu to, Tru. Pokoke nek golek ragangan. Oh iya. Ya wis. Karo apa jenenge iki pitikku sing akeh banget petelur kae sing aku ternak kae dobani ya kok. Heeh. Kowe ya sok nilai to? Heeh. Berarti nek esuk-esuk nang kandang kan nilai ndok to? Lah iya. Duleki keok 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 arep ndok. Sesuk aku berarti ganti pekerjaanmu. Heeh. Dulekane ono joko jempol mati pitike, kucethik sing pas. Keok ngono. Nek ku jempol keok mudar ndok ora iso metu. Ya. Wis tak mangkat kok. Sik. Anak wis tak titipke. Heeh. Omah dititipke sisak. Terus liyane wis. Sik Tru karo tak goleki orang-orang kok iki boneng pangkonku. Medeni. Terus liyane ora. Engko nek kowe lali lho. Engko kowe mati, lali ra weling apa-apa dadi memedi. Ora usah dipikir wena-wena. Ya, sapa sing urung? Wis kabeh kok. Deleng-eleng. Sapa? Bojomu? Titip iku sisan. Mbangane kliya. Rondo ki ngrekoso lho, Tru. Kan tak openi ra masalah. Oh, ngerti aku asline kowe seneng suwe to kowe. Ada. Anakmu sing barep anakku. Oh, setan yo ora. Ora kok rupane beda. Ae tok kae wis karo aku 3 sasi kok. Wis ben rapopo aku sing ketuku kumanan 6 sasi kok. Caedan ora. Amot,